Kula riyen apa jenengan riyen? Jenengan riyen. Oke. Sepinten jam? Memanismu kanggo tenan kok. Prasetyaku marang sliramu ku yo tuwuh saka telenging ati. Saestu ngendika panjenengan. Oh iya. Coba kaya ngopo rasane atimu? Wonten ing dalu menika kula saged sumandhing kalian panjenengan. Iya, swanana ing salakan kene. Heeh. Pamundutanmu apa marang warga ing salakan kene? Jare mau mundhut Rukmi, njaluk apa karo warga kene? Kula sampun dipun cekapi menapa kemawon boten badhe mundhut. Ora. Yen kowe njaluk apa wae bakal tak turuti. Kalian panjenengan to Kang Mas. Iya, iya. Taratam tu tak tu keruti pindane wong numpak baita utawa prau. Prau iki. Bakal lelumban ana ing madyaning bebrayan. Kados. Iya, iya. Menika nyuwun pangapunten para abdi kok kadosipun menika sami bingah sanget to Kang Mas. Wah, ayo pancen. Pancen darep-arep kok ngono kuwi. Pancen sedulur ki ngono kuwi senenge. Anjing. Duwe kanca kang ngene iki kompak. Kompak sanget. Wis yah ini ora ngantuk barang kuwi wah suarane malah saya kenceng.
Nek arep-arep siji kok ya. Pak, pengatakan ingkang kula aturaken. Oh nggih, matur nuwun. Sembah nuwun Pak. Kata kirangipun nyuwun pangapunten, monggo pun lajengaken kaliyan Mbak Lisya kaliyan kanca-kanca. Nggih.